Tiwi. Jam malam ngemok. Mbak Tiwi ki tenanan lho ki Mbak Aku Tiwi. jam sebelah. Tapi sore rasa metu. Akan bungkus nem tapo ini. Duwer iki kecat jatahe. Ndang itu kene tuh. Kita mampir omplek. Ada ngemas ngono. Oh. Serius, Ndang. Mbak. Ini Mbak Tiwi. Cek obuannya. Gendum ya dhewe ya. Oke? Oke? Oke. Oke. Omplek kaya apa sih? Kaya udah. Hah? Gua ya udah. Kalimantan ae lho. Enggak apa-apa, enggak omong ngono ngene. Enggak apa-apa ngono. Enggak apa-apa ngono. Kapok kedaduk. Oh, iki kejawaduk ngono kuwi ya. Tekan lho. Ndang ayo. Gendum. Padha ae iki. Ndang. Nyapa sumuk ya? Kipasan. Kipasan. Ya engko tak kipas iki. Ndang ayo sing kum. Dimam. Umur-umur hidup yang nato itu.